Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare soleh solihah. Pripun kabare? Alhamdulillah sae nggih. Lare-lare dinten niki kita sinau babagan basa Jawa, babagan dongeng fabel. Nah, lare-lare saged dibuka kaca 39. Nah, niku dongeng dongeng keluarga kewan kang diarani fabel. Becik dirungokake kanggo patuladan. Semaken dongeng Boyo lan Banteng. Boyo lan Banteng. Sajroning pinggir alas ana keluarga banteng sing urip ana kono, yaiku banteng lanang, wadon lan anak sing wis gedhe. Anak banteng kepingin mlaku-mlaku ing pinggir kali. Anak banteng diweling ibune supaya ngati-ati yen ketemu boyo. Amarga boyo kewan kang culika, seneng mangan daging kewan. Mula kudu waspada, ora kena percaya. Lagi sawetara mlaku-mlaku, dumadaan keprungu swara njaluk tulung. Tibake boyo kang kelaran amarga ketindihan uwit kang ambruk. Boyo njaluk tulung anak banteng. Anak banteng nulungi boyo. Uwit kang ngebruki boyo disingkirake. Nanging sawise uwal saka uwit, boyo malah nyaplok awake banteng. Tujune ana si kancil kang nulungi. Déning kancil wit kang ambruk ditindihake boyo maneh. Sawise kuwi kancil lan banteng terus mlayu ninggalake boyo. Tujune kancil tumindak wicaksana. Kancil terus ngeterake banteng ing sapinggire alas. Nah, piwulang becik ing dongeng. Dongeng iki bisa kanggo patuladan. Tumandak kuwi kudu sing jujur, ora kena ngapusi. Sapa sing tumindak ora jujur bakal ajur. Siapa yang bersikap tidak jujur bakal sengsara. Sapa sing tumindak cilaka bakal cilaka. Siapa yang tumindak jahat bakal kena musibah. Banteng kewan kang seneng tetulung, suwalike boyo kang serakah tur demen ngapusi. Mula ora mokal menawa boyo entuk piwales saka tumindake kang culika, akhire sengsara. Nah, paraga dongeng Boyo lan Banteng niku enten 3. Setunggal banteng, nomor 2 boyo, nomor 3 kancil. Nggih, paraga teng dongeng Boyo lan Banteng enten 3. Banteng, boyo lan kancil. Pitutur becik dongeng Boyo lan Banteng niku saged dibuka kaca 52. Nomor 1. Sadurunge lunga, banteng pamit karo ibune. Nomor 2. Banteng tansah eling welinge ibune. Nomor 3. Watake banteng seneng tetulung. Nomor 5. Watake kancil uga seneng tutulung lan wicaksana. Nomor gangsal, watake boyo kang tumindak culika aja ditiru. Nah, niki ngandhape enten gladen kaca 52. Niki enten
pitakonan setunggal dugi sedasa. Mangke lare-lare dikerjake nggih teng buku paket mawon. Dikerjake kalih bapak ibu teng dalem, mangke dikirim Bu Iva lewat WhatsApp nggih. Matur nuwun, cekap semanten, semangat sinaune, jaga kesehatane, salat 5 waktu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.